Bismillahirrahmanirrahim. Wa sujudus sahwi utawi sujud sahwi wa ing kasuran senajan akeh apa sahwu laline sajdatani iku sujud loro, tetap sujudnya dua walaupun lupanya banyak. Biniyati sujud sahwi kelawan niat sujud sahwi min ghairi talaffudin kelawan saking ora ngelafatake, tidak boleh dilafatkan niatnya biha kelawan niat, berarti ninjurati. Falo sajada melawan sujud sapa man sujud sahwi bila niatin kelawan tanpa niat, umpama sujud sahwi ora nganggo niat, au talafadu to nglafatake sapa man biha kelawan niat dilafatke utawa ora niat sujud sahwi mau, batolat monggo batal apa sholatuhu sholate man, naam yo batolat. Al makmumu te makmum iku layah tajur butuh sapa makmum ila niyatin maring niat ditabaiyati maring manute makmum lil imam maring imam. Bagi makmum tidak butuh untuk niat karena mengikuti imam. Wa mahaluti panggonane sujud sahwi iku kupela salam ing dalem sadurunge salam, sadurunge sithik salam. Sawaun kepadha bidzalikal hukm ing dalem mengkono hukum asau lali bizadatin kelawan nambah rukun au binaksin utawa lali kelawan ngurangi rukun ambimat karo-karone naksin utawa ziyadah. Wallahu a'lam.